Dun para pembedhan sepuh para jisuwe ingkang satu upana ing pamawas miwah lebda ing pitutur. Para satring negari ingkang minangka pandam-pandamaning para kawula dasih. Para tamu kakung Sumawana Putri nggih baraya agung trah ingkang satuhu ambekber budi dharma. Prasasat linobang ing penggalih ingkang Datsuka Amarwata Suta tumanduk ingkang dawek mangun bujo kadi kelem karoban ing memanis sinanding kastuba manik kacadane penggalih duwi anguningani yen to jroning sasana wiwaha kawuryan bakber ambalabar sang hyanding para tamu kakung Sumawana Putri sampun keparang lenggah satota pepak sinaroja. Kapantuing ras ingkang datu maneming kalbu saksana habuga ose ing driya denira sumengka pangawak brojo lir keplasing warastra lumbit. Perentuling praresdya miwah estining prayojana tanyayan amung daya-daya denira sasung swagata. Manem Brama atur pambagya arja kunjuk sagunging para tamu ingkang minulya. Amung kiwalawit saking prawaning penggalih ingkang dahat Amarasuta sakala legek puthek bunak jroning wardaya senajan saklimatan kawawa medhar pangandika awit amung kandhek wonten ing tenggak. Mangkono pangudas paraning driya ingkang kawijil kanthi aris sinawung lukitaning tembung manis panuhara kebak ing sagarawa. Duh sayaning para tamu ingkang hanggung sinunggahing akrami sepinten togong prawaning manakaling kalenggan punika awit sampun kapitedan ing sih kabalabak luhuring budi dharma saking handika sedaya ingkang sampun kasdu minangkani saren serat sedahan keparang hanjenengan kawula netepi dharmaning wreda mangun puja krama amiwaha suta hamargyasi. Duh darahing budaya ingkang sampun kontap saindenging dat pramudita lubering sih dharma saking andika sedaya ingkang sampun kepareng jumruk ing karsa suka pepuji mangastungkara andayana dumateng anak kawula Siratmaja putra pinanganten kekalih ingkang sampun widakta anambut guna talining akrama temah jumbuh ingkang sami ginayuh sembada ingkang sami sinedya. Sanggyaning para tamu kakung Sumawana Putri pinangga prawaring adicara wonten ing ari kalenggahan punika mijilipun Sang Siratmaja pinanganten putri ingkang abadih netepi dharmaning agesang kepanggih kalian gawe kang kinasih Dimas Bagus Muhammad Nur Rahim. Pramila kasungkaken dumateng panjenenganipun Ibu Pranata Busana adheraken wontenipun mijilipun Siratmaja putra pinanganten putri kalajengan kerobongan.
Kasuwangan panjenenganipun Bapa Sutapane Ibu Sutarya saged jengkar menuju wonten sanjeng sasana kang sampun cinawis kasuwangan dumateng kanca-kanca saking Candosari abiyawara akan kedinipun dawuhipun Sirat Kaca putra pinanganten sekalian.